sugih kok. Ngono kok. Ya meneh nawala tumibeng pangkon. Mbak Cengik nyuwun lagu Aja Lamis dipun bawani. Lagu menika kagem sedulur-sedulur kula ing Karangasem sedaya. Saking kula bocah kondang, alhamdulillah paling wajib 200.000 kurang 100.000. Matur nuwun. Ya ora masalah to, Nduk. Dinggo pancingan mbok menawa ana sing welas asih karo awake dhewe nyatane awake dhewe ragat. Dilokas bojoku yo mah projute omah. Nyun pengestune Kyai Karangasem yo, Nduk. Muga-muga lairing cabang bayi calon anakku bisa turas. Sehat ibuke, sehat anake, slamet ibuke, slamet putrane. Allahumma amin. Wis ana pirang sasi to, Mak? Iki wis 9 sasi meh leke, Nduk. Nyun pangestu kali Kyai Karangasem mitra prediksi saking Ibu Bidan calone anakku kakung. Alhamdulillah. Men dadi dalang nduk neruske ning Karangasem. Amin. Matur sembah nuwun lah. Caos Panglipur dikenalake lu dhisik nduk Paranggono. Cacahe ana Catur Widowati. Tak kenal maka tak sayang sing ana pinggir tutup kotak iki Presiden Gadungan. Presiden Gadungan senadyan to priya ning semantene bisa semanten putri. Coba Nduk supaya aja nganti awake dhewe mbati bab perkara asmane diaturi nyepeng mik. Dari tepang Gladiwano. Nggih, Mbak Limbo nderek tepang Gladiwano. Cah bagus asmamu sapa, kowe daleme saka ngendi? Nggih, nderek tepang nami kula Anom saking Bakungan Karangdawa. Saking Bakungan ngriku. Nggih. Matur sembah nuwun wae jane lok pancen hebat. Dasare kaine bagus, mantene putri yo hebat, tata riasi yo elok, salone yo laris. Rias pengantene yo kondang, alhamdulillah yo mah. Iki jan to isih Joko ning durung kenal dhuwit lho. Iya ngati-ati tuku timpuh ki nglinggi Pak Nitole. Aja nganti tuku timpuh ki mengko ana le bledos. Ngono wis ditolehke kok, Mak. Sing ana media kuwi, ayo nyepeng mit asma sinten pidalem saking pundi, Bu? Dia saya tepang Bu. Kilo dadak nyekel barang. Mboten masalah. Najan to ngrokok niku sang mudang mboten cinepeng. Nanti mau. Suara nyekel abu adalah jalan. Ayo kekuk.